Bapak Ibu, para kadang kinasih simbah-simbalan adik-adik, para romo suster bruder berkah dalam Gusti. Sugeng rawuh wonten ing PDSK channel Romo Kris PR menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun kelampahi gesang ing dinten menika. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged gayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan berjuang kanthi setya nglampahi gesang miterat tuntunan dalem Gusti. Awit Gusti Yesus menika sang pepadang jati. Lumantar gesangipun ing alam donya, pakaryan-pakaryanipun langkung-langkung sangsara sedha dalem wonten ing pamentangan lan wungu dalem ingkang mulya menika dados tuladha lan tuntunan tumraping gesang kula panjenengan ing alam donya jejering umat manungsa. Awit menapa Gusti Yesus ingkang jejering Allah sampun kersa ngasorake diri lan sami kalian kula panjenengan dados manungsa. Allah keroyo-royo ngasorake diri dadi manungsa. Allah sing maha agung dadi pribadi sing ringkih, sing rapuh, sing winates. Supados menapa kula panjenengan saged gampil anggenipun nulat nulodo gesang ingkang kinarsakaken Allah wonten ing alam donya menika. Mila sedo dalem ing pamentangan dados cahya sumunar ingkang madangi gesang kula panjenengan. Mung kantun kula panjenengan purun pinadangan dening Allah menapa boten. Yen gesang kula panjenengan, pakaryan-pakaryan kula panjenengan tansah pinadangan ing sangsara sedha lan wungu dalem, ateges sampun selaras kalian menapa ingkang dados karsaning Allah. Ning yen gesang lan pakaryan-pakaryan kula panjenengan menika sesideman utawi delik-delik, ha menika dados tandha yen dereng utawi cengkah kalian karsaning Allah. Jenenge niat elek utawi tumindak elek biasane kan disimpen primpen. Aja ngasik ketok, aja ngasik wonangan. Nah menika tandha-tandha pakaryan kegelapan. Gusti Yesus rawuh ngasta pepadang supados nuntun awake dhewe kanthi premono gayuh gesang kasuwargan. Pramila monggo kita pirengaken sabdo dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembahyang sawetawis. Konjo ing asma dalem Yang Rama, Sang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Suwawi sami munjuk. Gusti Yesus, sabdo dalem Yang Rama ingkang sampun manjalmo, mugi karso ngantiko dateng kawulo wonten ing asepen ing telenging manah kawulo. Kabikao kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabdo dalem kapenuwono kawulo mawi roing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srono anggen kawulo maos lan mirengaken sabdo dalem kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapetik saking Injil Yohanes bab 12 ayat 12-15 ngantos dumugi 50. Nalika samono Gusti Yesus paring pangandika kanthi sura, sing sapa ngandel marang aku, sing diandel dudu aku, nanging panjenengane kang ngutus aku. Rawuhku ing donya iki minangka pepadhang supaya sing sapa ngandel marang aku aja nganti ngambah ing pepeteng
lan yen ana wong krungu tetembunganku nanging ora ngestokake, ora bakal dak adili, awit rawuhku ing donya iki ora arep ngadili nanging arep nebus jagat. Sebab sing sapa nampi aku lan sutik nampa tetembunganku iku wis ana sing ngadili. Sabdo sing tak ucapake iku sing bakal ngadili ing dina pungkasan. Awit kandhaku iki ora metu saka aku dhewe nanging saka Rama sing ngutus aku, sing paring dawuh apa sing kudu dak kandhakake lan dak wulangake. Aku mangerti yen dawuh dalem iku urip langgeng. Mulane apa sing dak wulangake iku dak wulangake miturut pangandikane Rama marang aku. Makaten sabdo dalem Gusti. Suwawi sami munjuk. Gusti, kawula munjuk sembah nuwun karana sabdo dalem. Sabdo dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabdo dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge gayuh gesang ing swarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, maosan Injil kanthi cetha martosaken bilih Gusti Yesus menika Sang Pepadang. Rawuhipun ing alam donya menika ngasta pepadang. Lan anggenipun ngasta pepadang menika tujuanipun nebus donya, nebus awake dhewe kabeh saking panguasaning dosa. Jenenge pepadang menika mesti asung pitulungan kanggo awake dhewe nggih, menapa malih ing jaman modern menika. Saiki yen peteng awake dhewe wis ora iso ngapa-ngapa, wis wuto, kula piyambak sok ngrasakake yen bandingake kalian jaman rumiyin pas dereng wonten listrik, mripate isih premono, mboko peteng mlaku bengi-bengi turut dalan utawa turut alas tanpa obor menika isih bisa. Ning saiki peteng sithik wae wis bingung, ora weruh apa-apa, gragap-gragap ora cetha. Awit menapa gesang kula panjenengan sampun biasa ana ing pepadang. Kadang kala lampune ya kencar-kencar, ora mung cilik, ora mung sithik. Ha menika dados gegambaran bilih gesang wonten ing pepadang estu sekeca tinimbang gesang wonten ing pepeteng. Gusti Yesus anggenipun rawuh ngluwari awake dhewe saka bebandaning dosa lan panguasaning setan menika nggih wohipun gesang kula panjenengan sekeca kepenak. Pancen yen namung nuruti sing kadunyan, sing kedagingan, ah kadangkala rasane ora kepenak. Umpamane pas wingi mangsane poso, jenenge ngelih, menika lak mboten kepenak sacara fisik, sacara badani, kudu ngendhaleni diri, ora kepenak. Ning yen kula panjenengan menika saged nderek Gusti sawetahipun, menyangkal diri, memanggul salib setiap hari lan mengikuti Gusti, nah menika caranipun, menika sikap ingkang kedah tansah gesang wontening lampahing saben dinten. Mila Gusti ugi lajeng paring pitedah kados pundi murid-murid dalem lan tiang-tiang sing pitados menika ngrungokake lan ngestokake pangandika dalem. Rawuhku ing donya iki minangka pepadang, supaya sing sapa ngandel marang aku aja nganti ngambah ing pepeteng. Lan yen ana wong ngrungu tetembunganku nanging ora ngestokake, ora bakal dak adili, awit rawuhku ing donya iki ora arep ngadili nanging arep nebus jagat. Gusti Yesus ngetingalake manah sing estu sabar lan penuh kamirahan, mbok ora diandel, mbok ora dirungokake,
ning Gusti ora bakal ngadili. Awit tujuanipun Gusti rawuh wonten ing alam donya menika nebus. Nah menika katresnan dalem Gusti ingkang Maha Agung tumraping awake dhewe kabeh. Mila yen ngasi awake dhewe boten nanggapi kanthi positif katresnaning Allah lumantar Gusti Yesus menika ya ateges awake dhewe kuwi wong sing kebangetan. Kaya anak wis ditresnani, wis ditumbaske werna-werna kalian tiang sepuh, wis diopeni, diragati, ning kok blas malah mung ngereti wong tuwa, ngrugekake wong tuwa, mloroti wong tuwa. Nah, mbok menawi gegambaranipun kados mekaten. Pinujio Allah sak menika sarta ing salami-laminipun, salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Yang Rama, Sang Putra, Tuwin Yang Roh Suci. Amin.